resep iku olehku takon oleh Chef Juna. Soalnya Chef Juna ku tonggoku ternyata. Ben luwih enak dan endul. Kemang iki mang dijegurno. Terus diudek-udek. Assalamualaikum, bolone Mas E, kabar sampean muga-muga dina iki kabar sampean apik, sehat, tapi nek ana sing kurang sehat, muga-muga sampean nang waras, terus sing diutang-utang lunas. Nah oke bolo, mesti sampean wis ngerti aku ning alam koyo ngene iki berarti tandane aku ape masak. Nah, dina iki aku masak tempe, terus tak lalapan, mbek tak sambeli ngene bolo. Kan tak semelo bahan dan bumbune. Nah, iki bahan dan bumbune bolo lho, ana iki bumbu-bumbune sambel ya. Lombok biasa, lombok setan, lombok sembarang kalir, terus iki bawang brambang, tomat, terus iki tempene 3 iji. Nah iki lho, lalapan sing tak maksud ana sembarang kalir. Nah iki ana kemangi, timun, ambek iki pete. Wes gak usah sesuai ndang ae langsung dimasak terus ndang ae di Oke, bolo iki sing pertama tempene tak iris. Iris jadung lho kak wes. Gede-gede tak pan dhewe. Untungnya lho ya iki mah aku nilap mas-mas channel. Mergo aku pengen hidup tanpa mereka. Yo sesekali ngono cah koyo mosok dikindili ama, dikindili karo Mas e, dikindili karo mas-mas pondok. Kan koyo kapan ya aku gawe konten dhewe ngono. Akhirnya aku nyelunung ngono terus nggo kamera nggo nganu Mas, tak budal dhewe. Nah, koyo ngene bolo, iki wis bar terus mari ngono apa pendang manasi minyak, terus digoreng ngono ae. Kompare dikakno dhisik bolo, cetas. Terus minyaknya dicemplongno secukupe. Terus disingkrehno. Wes dinteni panas, karo ngenteni iki mang panas, ayo ngulek bumbu. Sadurunge tak ulek iki tomat lenje iki tak irisane. Walah alum, bakul nek ditukoni tomat kok padha medhit sih sing dekno sing alum. Pepeh tomat larang ae sing dekno sing alum-alum. Nyemek wong-wong iki sik. Iki mau lak tomate sak irisi lebol, langsung ae diulek. Oh yo lali urung tak kei uyah. Engko oleh ngulek angel engko sik ya tak jupukin dhisik. Lah iki ya, uyah tak cemplungno terus tak ulek. Sampai ngenteni lengone kumang panas. Kok diulek ngono ae ya. Alah, ngulek lagi setengah mateng, setengah lembut ae lho. Lengaku wis panas, tak goreng tempe dhisik ya. Lah, ketepaan banget oleh ngulek mang separuh lembut. Iki lengaku wis panas, tak jegone ya. Langsung ae kabeh rasa kesuwen. Oh, terus diudek-udek pokoknya ya. Wes digoreng sampai mateng, terus ayo ngulek bumbuku sing setengah halus iku mau. Ngene iki mang lho ya bolo. Cara mas-mas emang melok lak rempong ngono kok. Aku bagian iki. Padahal aku dhewe wae iso. Wis meneng ae kandha wonge ya. Nek ben wonge ndelok video iki ben ngene. Entahlah bocah iki lancang ngono. Bene meneng ae. Wes pokok iki tak uleke sampai lembut. Emang tempeku yo tak jegorno karek ngenteni garinge ngono ae. Nganu bolo. Kok kaya tempeku wis kematangan timbangane gosong tak kirim dhisik ya. Engko iki wis gampang. Lho iki lho sampe garing koyo ngene. Wis gak sesuai tak patenane dhisik. Terus tak wangkat tak pinggirno rene lho. Terus iki cemplong. Diengkir kok dicemplong apa sing dicemplong. Nah, sampai rupane golden brown bolo. Oke bolo, saya goreng bumbu ya. Iki kompor tak kakne terus tak tambahi lengo mergolongane entek. Wes secukupe ae. Terus gak sesuai iki mah bumbu nek langsung dicemplungno. Mergo kan iki nganggo kompor portable to bolo, gak sesuai iku lengone nganu apa jenenge wis panas. Langsung ae dicemplungno. Aduh, kecos tanganku rek.
kakek ngomong ki apa ya? Wes, terus disingkrahno iki, Dik. Udeg-udeg bola. Warnane iku lho cuwak banget. Lah iki bola, kiwa tengen iki ono para bumbu-bumbu iki gula, terus iki para asin-asin ono uyah dan moto. Terus nek dijegono gur, terus diudeg-udeg. Ditunggu sampai mateng kok terus tempe iki mau langsung ae dijegono ya. Wis ditunggu ae sampai iki mateng. Oke, bola delok. Bumbuku iki wis mateng. Terus pete iki mang pete segere langsung tak cemplungno ya. Terus diudeg-udeg dhisik. Mari ngene lagi tempene dijegono. Yo wis, nah mari ngene iku tempe langsung dijegono kabeh. Terus diudeg-udeg glontang randa soalnya aku duwe wae dek rang seneni. Biasane seneni maseng. Polahmu iku lho keranjingan wae ngono. Yo, karek aku to yo. Sing keranjingan diriku dudu dirinya. Santai-santai. Wes pokok iki duduk sampai mateng lho ya, Bolo. Tampilan iku lho kok ngene. Kayak lampu disco ana abang, ijo, kuning. Kuninge kenter iku mang delok. Oke, Bolo. Iki tempe ku mateng terus kompor tak pateni. Nah, ben luwih enak dan endul, kemang iki mang dijegurno. Terus diudeg-udeg. Wes kemang iku nek digoreng bareng iso luwayu ngono, dadi rasane tambah langu. Nek ngene enak. Pokok sampean-sampean kabeh iku wajib rikuk lho ya nek aku sing masak. Resepe iku enak tenan. Resepe enak, mesti makanan iki mesti enak. Saya tak icipin dhisik ya. Wis kesuwen nganggo iki. Enak banget. Soalnya iki resep iku olehku takon oleh Chef Juna. Soalnya Chef Juna ku tonggoku ternyata. Wes ya sampean ngerti ya saiki Chef Juna iku tonggoku. Wes gak samong sese, ndek langsung dipangan wae ya. Oke. Wes gak sese iki sono sego ning tanganku kiwa, tangan-tangan sodel mergo aku ape mek iki. Wes sampe nang gage tak nikmati bolo. Iki soalnya surup budalku mang kesoren, wong aku nglimpe mas-mas mang padha karaoke ning omah. Wes ngene mbek petene ndi? Petene tak jumuk-jumuk ngene. Terus timun iki mang wis korot karit randah nek man mbak aku ngene iki kemproh-kemprohan. Wis pokok sak durunge makam kayak biasanya ya berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi marzaqtana wa qina azabannar. Amin. Monggo dulur, makam sore. Pete. Timun. Enak banget. Pokoknya bal-balane Mas wajib banget rikuk masakan iki sih. Soalnya enak. Semoga sehat. Pokok matur suwun ya kanggo bal-balane Mas sing wis ndelok video iki dari awal sampai akhir. Video iki tak akhiri sampai sini. Mergo iku surup aku gugup. Pokok tetap aja lali like, comment, share and subscribe. Loh. Like, comment, share and subscribe ben videoku luwih berkembang tok ndi-ndi. Pokok tetap sehat, tetap semangat, tetap pandangi video-video ini masih channel berikutnya, masih channel Gobios.